At
박사사비라 보죠. 사, 저거지. 어이야. Yeah.
Oh. Yeah. Jas, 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 jas. Iya.
Iya. Iya. Ya ya. Aku punya anjing kecil, badannya kecil. Dia senang bermain-main sambil berlari-lari. Heri kemari, ayo lari-lari. Heri kemari, ayo lari-lari. Oh iya. Oh iya, iya. Oh, iya, iya. Oh, Oh iya, iya. Yo yo yo. Yo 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 yo. Iya. oh, Yo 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 yo. Oh iya iya. Arah. bos. Awas. Oh, oh. Iya. Yo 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 yo. Ler iler, ler iler, tandure ngusumi ler, ata ijo royo royo, tak senggota manten anyar. Mana
yuk. Iya. Beksa Satria Muda. Kesukaanku. Iya. Ambekan sik, Mas. Ya ambekan. Apa mau urung ambekan? Urung. Iki aku sesi loro, Mak. Kepiye? Sesi loro. Oh sesi loro. Ditepungke sik asmanipun sinten, Jeng? Inji derek pitepangaken Mas Pendek. Iya. Dalem menika Dedek Ika Oh Aditama. iya. Ika. Nggih, status masih perawan. Oh iya. Marida. Kansi. Kok mula ya piyagane mo ning sing gumujeng seneng. Sapa, Mas? Kikek ki biasane kok rada cembrut mau Lho, gitu kok. Lah saiki iki biyen. Mas Kiki iki mbiyen langgananku kok. Oh, mula ya rada bingah iki mau. Jebule kaya ngono to. Lah iyalah kan dunia gelap to. Ya ora apa-apa ya. Nggih Mas Karang. ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih kagem seluruh penonton alhamdulillah Mas penontonnya akeh banget iki Mas. Ya lumayan. Ya. Yo, manut Mas apa iki? Nggih nderek Mas Irfan mawon. Manut sing balung apa sing Angge ngipet mengke manut? dukane garwane nek derek. Ya. Iki Mas Irfan iki dikancani garwane. Oh iya. Iki mbiyen le pacaran wis 10 tahun. Oh, suwe tenan ya? Suwe, Suwe. dibu kok mbiyen. Iya. Ya kok ndilalah, manut pokoknya. Manut. Oh iya, anu manobong. Ceritane wayang Jawi ing praja Ngalengka diraja Rawana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cangcut tumandang bokong gedhe jroning praja. Marida, Mas Pendek. Karirane wayang Ramayana. Mayana. Nagara Rebedek. Sowan kapan Sinta Koti obong Ogo kemilung awak padha pandai tomblong
yang dadi arep rasa muka nangis gerem-gerem iya iya wae iya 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 wae iya wae iya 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 wae kabar bokong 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 yo Satria Muda sering tanding wayang Ramayana negara ngalengkoti raja Ratu Buta ayo Mas Irwan Ramono raja Mas Kiki gawe yo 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 Dewi Sinta pengerti apa bilang wao padha pating domblong tiara tiara kasamuka nangis gereng-gereng apa tuh yo wae ya iyo iyo wae ya iyo wae ya iyo iyo wae hey iya Mas Imam cowok Bonus. aku suwe ra ketemu Mas Imam ya Tapi sajake iya. malih Mas oh cemburu iki ceritane Ora. cemburu lha piye ora nek no Mas Imam ki mbiyen ki aku diladaki oh piye zamane perawanku mbiyen oh kulino diutil-util jane tak takon aku ya ngapa sing ngepek perawanmu ki sapa iki jenenge Imam apa ki kek Kiki oh Kiki Kok nek bondan teko aku ndanganu bondan. Berarti- Itu piye? berarti nek Kiki bondan iki teko bareng- mending bareng Imam. bondan oh Dit bareng Mas aku bondan. tak maju sik Mas oh iya Amit Masku sayangku Amit ya awas iki Malik yo Aduh. sajake rada gelem ya ya diucapkan selamat siang buat para penonton iya. halo oh udah semangat iki urung jajal cedaki aku ndak nyedak Ah, ah. panas guys cedaki Nggih, sugeng siang Pak Bu. Urung semangat. Sugeng siang. Sehat? Sampun dahar napa dereng? Urung, nggih. Niki dari Kelurahan Tegal Tirta. Nah, ini ibu-ibu ngersake lagu menapa meniki? Apa? Mau wis lewong jeleh aku padamu. Kalah apa meneh? Kalah weton apa meneh? Ninggal katresnan DP sik no. DP. Wis Ya kumat. DP sik. Wis kumat nek Ya. ngono kuwi. Ya DP sik ndi Mak? DP Mak. Ninggal katresnan.
Ninggal katresnan mak lumayan DP 5.000 mak. Oh nggih makasih sayangku ninggal katresnan. Yalah niki mboten ngagem kula piyambak niki kagem anak yatim nggih. Bismillahirrahmanirrahim mlebet kotak amal riyin. Pripun? Oh nggih. Nyomak Rida. Alah lumayan. Aku mbiyen ya tau jadel ngene iki lho Le. Nyong, Mas. Ya, Iki 10.000 pertama, Mas. Titip bojone sik. Oke, dikek bojone sik. Heeh. Stor ning bojone. Nggih. Jane bojomu ki imam apa kike? Wah, aku ki mbiyen dirayah wong akeh kok, Mak. Oh ngono. Ya wis nek ngakoni. Nggih, ninggal katresnan apa meleh? Sepiro Mas nadane, Mas? Na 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 na. Nada lanang Mas, ojo wedok Mas. Nek nada wedok ora tekan arep mati aku. Lah jarene wedok. Iya toh. Nek nang ngarepe Kiki ya wedok. Nek ngarepe penonton ya padha. Oh. Genahe lho piye to. Ya Mas, ninggal katresnan wis di DP 10.000. Nggih Ibu sehat ta Bu jenengan Bu? Sehat sedaya? Buat Tegal Tirta mana suaranya? Tepuk tangan dulu buat semuanya di sini. Aduh. Ya Mas, ninggal katresnan. Hae. Buat ibunya, Bu siapa? Bu April. Ya sayang, ya sayang. Satu seket mlebu metu, 150 mlebu metu. Enak loh. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina Iya. Moga-moga Gusti ngijahi esok kapan anggonmu ngali bisa kumpul kaya ing nguni. Tahu nono wimbonono tak entek Iya. tresno nalong nangka bebasane mung katon katon sliramu wae ojo lali tos kandha manna kang mas janji-janjimu aku kang tansah satu tak enteni nganti saweringmu. Yo Mas Gayeng yo. Iya. Hey yo.
Januari. Yuk. Icik kiwil Yo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ngrasa aku butuh karo sapa tak suwon rina lan wengi muga Gusti nijatahi sok kapan anggonmu kali bisa kumpul kaya monggo April iya Ciro loro Ciro loro pat tahun ana wimbanana ana enten ning bojo ing tresna balong nangka bebasane mong katon wae aja lali pawlingku Kondo-kondo ngangas dadi hatimu aku kang tansah satu enteni nganti sawelingmu Iya. Injih, Ibu April sudah, berarti tinggal pelunasan ya Bu. Injih, pelunasan kurang. Ning wau DP-ne 10.000, berarti pelunasan 10.000. Apa? Jarum-jarum, oh iya. Sak jarum-jarum 2.000. Mbah jarum bundel apa dom? Alah ibu niku mboten sarepot-repot to alah ya Allah. Jenengan niku niki jenengan ikhlas napa mboten? Ikhlas. Lamun ora ikhlas tambah ibu. Dongake piye? Biasane kabel nek sing donga kuwi. Jarum-jarum. Iki sak jarum. Kae juragane iwak amis kae nek ra nganu isin lho yakin aku. Ndi sing diparani. Kuwi lho juragane iwak amis lho. Parani aja. Mas Nanang. Alah. Parani. Rak yo nek ngene iki bagus tenan to ya Mas kowe Mas alah. Alah Mas, alah. Bagus ulang-ulangan. Alah Mas, alah ya Allah. Rak yo ngono ku rak yo engko iwak amismu laris Mas. Ya Allah. Nggih niki mboten kagem kula piyambak kagem rombongan yatim piatu. Ya. Bismillahirrahmanirrahim lebet kotak amal. Pripun Budhe alah simbah niku rak nggih kula rak nggih alah. Metamit. Jabang bayi. Ya aku. Injih, Mbah Putri. Alah, nggih jenengan mugi-mugi sehat sedaya. Amin. Rezekine sik bales Gusti Allah nggih, Mbah. Amin. Alah. Mengke bubar saka kene angsal durpres. Heeh. Nggih. Delet. Monggo ingkang badhe sedekah. Nih, dilit. Makrida iso nggo pasokan Mekar. Oh, kaya ngono kuwi. PNN ya. Nggih niki kula caleng riyin nggih. Ya calengi mlebu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Alah genep 30.000. Pripun Mbah Putri alah ya Allah. Alah jenengan niku kok nglelomo alah. Walah Bu Jati nggih. Nggih ikhlas. Oh alah nggih mlebet kotak amal riyin nggih. Kok le luwes to nek mlebu tak amal iki. Aduh alah. Kotak amal ya Sak jarum-jarum lho iki. Jarum-jarum Sak apa? jarum. Ya. Sak jarum. Wih, kuwi. Ekone metu kuwi.
Jenengku Ika. Oh Ika. Heeh. Iya. Nek Jadi, Eko. Nek kerep kae lho, nek kerepe dadi ika. Kuwi beda meneh. Oh, ngono. Beda meneh. Dananana. Jarum wong manis dikasih jarum. Dadi jarum. Jarum wong manis dikasih jarum. Jarum di pipi wong manis mana rumahnya. Dadi Wong manis dikasih cio. Dikasih cio. Dikasih cio. Wong manis dikasih cio. Cio pipi. wong manis rasanya cinta. Satria muda. Iya ibu. Iya. Jarum wong manis dikasih Orang nyanda bu. Orang iso. jarum wong manis dikasih jarum pani yo Terima kasih bu. lubangannya Segini banyak ya. Minta jarum wong manis dikasih jarum. Minta jarum wong manis Terima kasih Mbak Nuwun. Ibu sinten nika? Ibu sinten? wong manis rasanya cinta. Ya. iya gila iya Iya. Yo. Iya. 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 Ayo Mas, meneh Mas, meneh. iya iya ya iya hara piye catilan Beso satria muda ora larang
gawe wirang Yuk, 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 yuk. penarine pengrawetan besi Yo. Yo, yeah, yeah. Ya, sugeng rawuh Pak Pur, matur nuwun. Beksa Satria Muda. Memang untuk Anda. Yo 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 yo. Iya. Wis, apa meneh lagune manut. Ana panyuwunan ora mau. Ya ini buat Mak Ija yang di sana tadi. Apa mau? Mak Ija tak kasih kitir sumilir purun boten Mak Ija. Sing cetha to nek ngomong ki. Kitir sumilir. Aja cedal ngono kuwi to. Iki ora cedal. Lah piye ki? Aku kira iso muni eres. Lah kek piye? Anggere tiba ROS angel. Ora iso. Nek kitir sumilir dadi piye? Kitir sumilir. Weh, kitir. Lah ya tenane. Kuwi nek penangkape Oh iya. kitil Weh. sumilir. Buat Mak Ija yang di sana, Mas Nanang juga ya. Dikasih tresno sejati. Yuk Mbak Rida, ngaduk Mbak Rida. E. Mas Bendeng, ngaduk Mas Bendeng. Tresno sejati. Tresno kang sejati kadya mimpi lan mintuna senadyan bukan senadyan susah kembangi tresno iki ati rasa tresno senadyan ora cerita tresno sejati ana sajroning ati Bukan susah kita. Oh iya. Mau
Ayo dik. Golane. Terus. Sabra, Soha, hari. Yo, Terus. Akario mimi tuno asenatian bunga asenatian susah kembang terus iki Anadian orang janji lintang rembulan rasa kasih abadi tresnaku omong sawiji lintang rembulan saksi abadi tresnaku Rasa kasih abadi antresenaku omongnya sawiji Mesti sudah. Cek. Nah, niki Mas. Tresna sejati sudah. Bojomu siji meneh teko. Siapa, Mas? Iki sik teko iki. Oh, ada Iya. Bondan sini, Bondan. Wah, wis teko bojone. Kowe rene, ya ben arep ana bojomu di kendakan kok, teman. Ayo, Ndan. Kaya ngono kuwi sale. Ya iki Mas, tambahi meneh Mas. Dah, Nah, cek. iki gendakanku sik pertama. Oh. Bondan biyen zamane yang-yangan nang sekolahan tau tak conangi kok. Nang buri Halo? pendopo ya, Ndan. Iya. Gak apa? Kowe biyen yang-yangan ro kae to, ya, Ndan. Aduh. Iya, Mbak, sedulur-sedulur saka Kudus Eh. sedya manunggal ya rawuh iki. Kowe rene. Ora ning kene wae, lagi tekan Oh toh. iya. Ya. Selamat datang pacarku Mas Bondan. Aduh, selamat datang juga Iya. mantanku yang saya tidak mau juga sebenarnya. Gur kepepet ngono to le. Heeh, tenan dipepetke nang lawang ae. Iya bergoning jatilan iki wae dadi dianggep yange ngono. Alah kowe iki mbiyen lara lopo ya sik nganu aku Mbak. Sik nganu ki kepiye ayo. Alah kowe mbiyen iku urundan. Saiki Tak susoni ya kok lemu. aduh, susumu palsu soalnya dadi lemu. Oke, ya Yo. masih bersama Bekso Satria Muda. Mm-mm. Ini tadi ada Ibu Ica ngersake Taman Juruk. Kitir Sumilir apa meneh kae? Apa meneh? Apa? Apa Mak? Alah, rak yo nek ngesak ngono ku rak ya kuwi sing to ya. Aduh. Ndeh, ngersake lagu napa Ibu? Oh, Luntur nggih. Oh, Nggih, matur sembah nuwun Ibu. Wah, matur nuwun, Bu. Luntur. Inano nano nano nano. No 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 no. Wah, Nono sapa?
Nah. Iki lagu kebanggaanku Mas, nek ngene iki Mas. Bu Ija, I love you Pak Kae. Aduh nek ngene iki rak yo. Elah jan. Iki nek ra mergo kelurahan Tegal Tirta aku ndang nganti ngene iki edan lho, Kek. Tepuk tangan dulu buat warga Tegal Tirta yang menonton Jadilan pada hari ini. Tak dongake bubar saka kene engko rezekine sak miliar. Amin. Utang-utangnya lunas. Amin. Buat Mak Ija yang di sana, semoga rezekinya banyak. Yang pernah sakit hati sama pacarnya atau simpenannya, Luntur bersama Bekso Satrio Budo Bondan dalam mereka. yen lunturo wenteran ora kaya yen luntur resan wen Yo, ayo so. Ya sayang kepatok tembungnya kang lepo ayo gue Mas Bondan, Mas Pendek Dalam. Ewo semono nganti bisa anglurke tresno. Yo Mas di warga ini Sikat. Cirolu yo buat pawang-pawang semangat ya hari ini Bersama Wiyogo Kikek CS. Kikek DS Saka keringan Orang ngeri. Yo. dan luntuna wenteran ora kaya luntur tekane atine kaya mongsa sire dhewe saben dina wong tansah metuki Aku rapat apa le? saben merdu lambunge angrepo dadi duwe ora itu mongso gawe nanti bisa aku tresno Ya.
Dilit Mas. Susuku geser. Susuku Kok iso? geser nengene. Kok iso lho? Adel-adel. Ora, Dibenake cak pendek. Ya. bar iki ditokke ya Mas. Apane? Penarine Mas. Oh. Aja ngene bondan sik ditokke. Wis ampun. mejen. Tahu ngerti po? Yo yo. Ditambakno mrename. Bertawa. Iya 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 iya. Atoko sejatine nuraniya mung awake dhewe. Oke. Sampun. Ya, luntur sampun. Sampun ya cak ya. Iki mau Mas Bondan. Nggih. Mas Kiki ketok ngombe kopi. Heeh. Yo. 3 2 1. Beksa Satria Muda. Iya. Ora apa-apa. Iya. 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 Awas. Iya. Iya. Ayo ayo. Ngono Mas, aja ngono. Aja ngono. Yen ngono saiki kok ngono. Tapi palondo aja ditutuki. Nyatane aku ra pati jane. Yo. Iya. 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 Sandak, Pak. Wah. Sirep le. Wah, ayo Bali le. Bali. Yo. Yo. Halo, se halo, halo kae. Jadilan halo, se halo, Beksa Satria Muda. Yo, ayo. Oh iya. Iya. Gas. Oh, wis rampung le narik Mas Bondan. Nggih, Cak. Ya, iki manut Minangkani pamundutan ya Cak Wendeng ya. Iya. apa iki? Ada Taman Juruk. Wonten nggih tembang ken saking riasan aku mau saking sing do dandan. Apa, Sampeyan juga Mas?
mbok dangdut-dangdut lagu saiki ngono. Oh ya, engko saya alon-alon. Njaluk apa? Apa dangdut saiki ki apa, Mas? Apa manut? Apa, Cak? Biasanya jadul ya ono, Mas. Manut, iso. manut. Oh, anu wae. Oh, biasanya anu, bukit Sinang- berbunga mau wis metu rong? Urung. Ah, yo Yo ben berbunga-bunga bukite ya. ben Mas Pian, Mas nyambut gawe kibotan wae iki, dangdutan kibotan. Heeh. Ah, Mas Adil ya tekan kene, Cek. Sik nyanyi sapa? Yo ben Ayo rokok. all arti. Al artis. Manut, apa arep duet karo mantanmu ya ora apa-apa. Aduh. Wah. Sepiro, Mas? Mas, sepiro, Mas? Ya kur kaya biasane biasa. Aku lali nek terus sing urgent. Ya, yo. Kuwi. Na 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 sagak keri. Iya wis. Yo, Mas Pian dituruti le nyogok-nyogok. Dan kowe ngadekon dan. Aja aku. Weh. Nah, Yo. delit aku tak ngene durpes. Alah, oh iya, durpres bareng. Ya Mas Bondan. Oh, tak
Bukit berbunga. Wes. Oh, wes aku dadi, Mas. Aduh. 3, 2, 1. Bekso Satrio Muda. Iya. Mendung wetan. Lho. Sik. Ditolak cak pending, ben pindah sik. Oh. Kasuwun dumateng Bapak Udan. Ya, Dereng-dereng mandap rumiyin. Engko. Jan, Mas Pian yo gatal ngendang. Karang yang pengendang pengibate ya. Lurek ulane sawa, dase cilik buntute dawa. Yen tong lirik sing kira-kira sing dilirik ora rumangsa. Dari mana datangnya cinta, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Meneh, ayo, sempuk. Satrio Muda sandak kowe mah Bali. Bali Oh, eling Purwodo Sino ger ayo Bali. Anakku ger gitu Bali ya. Ayo. Apa Mir? Yo. Iya ya. Oh, Yo. Iya ya. Sugeng rawuh Pak Pur, matur nuwun. Ayo. Iya wasi yo. Malik kalau delok kele yang girong masak kecak pendek. Selak ngancing. Ayo le, Pak. Musake ragamu le, Pak. Nggih. Wah. Oh. Sirap le, Pak. Sembuh. Sugeng rawuh Pak Jumadi. Oh nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Hayo. iya. Sampun siaga dereng babak kalih. Menika babak para dedengkot saking Beksa Satrio Muda apa? Oh. Mas kembar sak kanca sampun samekta napa dereng? Yo le, kondur le. Ku coba melempar manggis ku dapat candaku dapat
apa aku coba melamar gadisku dapat candaku dapat yalah ayo so sama neta wong tua nangis apa mergo wedi apa Pak karo manuk wah manuk ayo tak pendek sikat manuk oh iya dawa buntute ya ser aduh enak cilu nam cilu ro cipi wah karang yo iso nyaron aku gayang tenan po mana cilu nam ngono mami mam diri mam pesannya so iya yo ku coba melempar manggis ku dapat candaku dapat ku coba melempar gadisku candaku dapat sikat so iki piye iki piye wong tuwa raket ya wah lagu sangari yen bengi perawane nek bengi sange wae bisa karo manuke wow rong lagune njaluk lagu ganti wah serak mendung kira-kira mendung iki njaluk lagu udan tangis sapa udan apa nih betetet mendunge pesengut langite kaya oh langit mendung kutha Ngawi ra ono piring iki nano langit mendung kutha Ngawi oh kegelunge malang cecunduk kembang katon kledang terus sumanding hamasrake jiwa ragane cahyane kumilang kiwange abang kegelunge cecunduk kembang kadung kledang terus sumanding hanyang semake jiwa raga ayo kur onde-ondene onde mati pake tambir kelong konde kawe onde tipone tanpa mlembur rene lungguh
lamrah amung kowe Bebojanku aja ayo yen awan lali mangan yen wengitan bisa Yo, kur sarke piring. onde sawe piring kelonggone sing lentir kuning awas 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 ayo wah Beksa Satria Muda Ayo. iya Selek ya. Wah, tanda duit deh, Mo. Yo, ayo. Wah. Lera-lera, hati gawe. Iya ya. Tos. Halo. Rakam tel Mas Wiatki. Iya. Ayo, Alfiana Bimanyu lah. Iya. Yo. Eh.